Nambi Woro An-Natacara. Nuwun kula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi masyaallah la yasukul khaira illallah. Bismillahi masyaallah la yasrifu su'a illallah. Bismillahi masyaallah ma kana bi nikmatin fa minallah. Bismillahi masyaallah la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Nuwun kula nuwun kepareng murwani kondo kula mangarsa nderek angempil kang margikan sagung para lenggah jerone sami sakecanipun wawan pangandikan. Salam hormat saha bekti kula kagem para alim ulama ingkang tansah kula antu-antu dawuh dakwah sarta fatwahipun. Unjuk kang minulya para sepuh ini sepuh dalasan aji sepuh pinggahipun pangarsa praja saha handika sami wonten ing madyaning sasana pawiwahan lan pahargyan punika. Panjurung pangestu tansah kula suwun ego pratikta saha pamrayogi cinadong ing tangan kula. Mugi sagung pilenggah sedya nuju ing arsa budidaya murih gancaring rantaman adicara piniji ingkang mangke arsa ginelar. Nuwun kula nuwun. Singgah singgah kala singgah tan minggah durga kala sumingkir sing asirah sing asuku sing atan kasat mata sing atenggak sing awulu sing abahu kabeh padha sumingkira mulya mring asal negi. Dupi sampun nedeng pratitisaken sangat mupangat wancinipun wisuda panggih. Daup Sekar Cepaka Mulya Bagus Riko Ardiansah Miyang Kusumaning Ayu Elva Octavia Ramadona isining jagat raya kandhek sakala harih nut keceking jantung samirana kang sumilir midhit saketetuan manglung dumiyung regedeg pindha swaraning samudra pasang sedaya sami mangarasa rebut ganjang sajuru-juru lampaira Sekar Cepaka Mulya kang arsa manjing sasana payiwahan amung tansah ndedonga memintosi wilasaning Gusti Allah Ta'ala mugi tansah manggih wilujeng. Niki napa ingkang dibeta Pak Diasta jodang lan sanes-sanesipun degan rambil sedaya dilebetaken riyin Pak, monggo dipepetaken mriki mboten napa-napa ben mengke mboten ganggu prosesi dilebetaken riyin sangganipun. Kabeh melu ning burine manten nggih pun monggo mboten napa-napa. Ingkang piniji minangka pinisepuh sesawur wos jenar beras kuning monggo Mbah. Ande nggih Mbah monggo. Beras kuningnya ten ngajeng Mbah monggo.
ya kanggo menyarmawa Prabowo kentar winara gandha weda dasara teja angewung kekuwungnya memalangsih nangge kekuwungnya Sekar Cepaka Mulya Risang Bagus Riko Ardiansah mijil saking Wisma Palerman kinanthi manjing sasana paliwahan mubyar busana nira risang pinenganten kakung pindha busanane Narapati lamun kadulu katon agung mrabu miwah Prabowo dampyak kang samya lumaksana yang ayap praptanipun risang pinenganten kakung Kinurmatan Giro Indro ibu-ibu yang sepuh setunggal mawon nampi kloso bantal ingkang sepisan kapurwanan pasrah pisungsung wujudipun kajang sirah kajang wismatani liripun tegesipun nadyanto risang pinenganten kakung Riko Ardiansah gagap pideksa bau dendo hanya krawati bebasanipun parikedah paring pangayoman katentreman mringkang garwa nulya wujudipun sanjata tumbak miyang wujudipun uba rampe kang rineka pindha sawung pindha jago uba rampe kang pindha rineka pindha sawung pindha jagoan inggih datan prabéda kadidening kawontenanipun Risang Bagus muda tumaruna kang sedya palakrama ketingal santosa den pindhane sinatriyatama sekti mahambara nulya wujudipun sanjata tumbak mangkono paripurna mbaka sawiji pasrah pisungsung nulya giyo kapurwanan panggihing kalajengaken panggihing penganten kekalih maneka warna uba rampe pisungsung saking pinenganten kakung sadaya sampun kapasrahaken mring kulawarga Bapak Ahmad karen ing rikalenggahan punika
Kodrating jagat sinerat jalutan api panudya kang sumedya palakrama risang pinenganten kekalih kang sampun wonten wiwaranipun sasana pawiwahan ing mangke kapurwanan silih Sekaradi kembar mayang winastan kayu klepu dewa daru jaya daru kang winastan kalpataru kembar mayang kembar wis ngarani padha mayang niku kembang Ruwusnya pratitis silih Sekaradi kembar mayang mulya risang pinenganten kekalih ajeng-ajengan tempu ing pandulu catur netra linambaran buti luhur kang sakala sami balang pinalang gantal gondang kasih gondang tutur gantal kinarya bebalanganipun penganten kekalih dumadi saking roning sedah roning suruh pinilih roning suruh ingkang matemurosipun dinulu beda lumakalawang turepit lamun dinigit padha rasane manunggal jiwa raga manjing padya mulya saksana risang penganten putri Hanjawat astane kang garwa cinumbana miyang cumbitra denaras kanthi arih paripurna Hanjawat astane kang raka giya risang penganten putri kusumaning ayu Elva Octavia Ramadona hanjengku sarwi sumembah mringkang raka penganten kakung bagus Riko Ardiansa kagiat handulu wujuding ponangan tiga tegesipun tigan lenolos ponang canelanipun giya tinapak ing pada pecah sanalika pratandha adicara panebusing wiji dadi pecahing antiga pecahing tigan wonten warna kuning lan pethak kinarya sasmita manunggaling wiji kakung kelawan putri ing tembe mugi mbabara putra kakung putri ingkang soleh lan solihah kangge nglajengaken sejarah tangkar tumangkar daya-daya penganten putri Hamiji sampananipun ingkang garwa winastan adicara ranu padha ranu tegesipun banyu padha niku suku penganten putri Hamiji sukunipun penganten kakung mawi wujuding Tirta Sekar Sri Taman mungguing Bokor Kencana hangi cali salwiring Sukerta kasaputa samirana tulus mulya manggih raharja katon kambang-kambang kumambanging sekar kanganing jero Bokor mawar melati miwah kanthil dadya sarana pambukaning karyatama kang anggung kumandhil-kandhil aning padane netra tumekeng tungtunging nala mangkono giya hanyepengi astane kang garwa kathah para-para ingkang pastani adicara panjunjunging derajat bebarengan gayuh kamukten kamulyan kabagyan mangkono risang pinenganten putri giya Nirawata tegesipun ngubengi patni niku garwa Patibrata sumadya pasrah nalika gesang ngantos tumekeng pralaya
Sumangka alon kanthi sembah dodo hangu bengi hangi deri saliranipun ingkang garwa kinasih marga pomo kedah eling mringkang garwa mirah putra ing benjang mangarsa ingkang bapa miyang ibu arsa paring unjukan mringkang putra kekalih wujudipun tirta amerta miyang camani tirta banyu amerta niku urip gesang camani kang suci anane sasmitanipun tegesipun mugi sabarang pakarti kang arsa linampahan dening penganten kekalih tansah linambaran kanthi suci ning penggalih tansah mar pamore suksma Nuks moyo winah yo ing asepi sinimpen teleng ing kalbu pambukaning warana talen saking liyep layape ngaluyut pindha basating supana panuks maning raksa jati kae waspadake yo nggih ana wewangunan wujuding wewangunan kang endah pujining bapak murina pantaraning dalu muga anggonmu mangun keluarga manggiya kamulyan kabagyan salami nyaya nggih awarni rekta miyang sento abang kelawan putih rekta nyotori sang penganten kekalih sampun wantun tumuju lampahing bebener parandening sento tegesipun putih nyoto anggenipun reksa bali wismanipun penganten kekalih tansah linambaran suci ning penggalih tatananing sir saking paugeran nuju santosaning keluarga muhung sakinah mawaddah warahmah iya trajut timbang nyata tinimbang anteping katresnan jajaring putra mantu kalawan putra pribadi Bapak Ahmad Karaini datan kagunan sifat mbanoyot mban sinde mban siladan nadyan kang sajogo jejer putra mantu sawiji anak pribadi nanging anggenipun kula wentah sami-sami awaratipun kadidening putranipun pribadi. Nggih diake samapta kula tumapaking sukumu nganti bumi sapitu mangkono uga panjang kamu nuju ing langit sapitu. Bismillah Allahu Akbar kun fayakun tinanem jeru anakku sakloron haning jagating bebre anakku pujining bapak ibumu yo ngen paripurna tinanem jeru nulya penganten kekalih kepareng ngadani tumapaking adicara kacar kucur Gunakayawa ing pakarti. Bapak Ibu monggo pun sekseni punika acaranipun kacar kucur Gunakayawa ing pakarti. Tegesipun punika bilih penganten kakung ndarbeni kagungan tanggil jawab ngayani ngayomi ngayemi alon-alon Mas Riko ora usah kubo-kubo pelan-pelan diwujud tanggung jawabe wong kakung wong lanang
kang kudu ngupa uga wastra golek sandang pangan netepi darmaning wajib minangka dadi guru nadi minangka imami keluarga ngestakaken dawuh kang Mas Gunging panuwun ingkang tanpa upami nyata panjenengan sampun ngetingalaken tanggil jawab panjenengan minangka dados imam kula nyata datan wonten ingkang kacicir nadyan toha mung sajoga mratandani bilih penganten putri jejering wanodya kang gemi nastiti ngati-ati ngreksa kawilujenganipun guna kaya ing pakarti pundhedaken pringasane bapa kelawan ibu guna kaya ing pakarti sajak kaleganing penggalih ibu Sukesi nyata anguningan ingkang putra mantunya sampun ngetingalaken tanggil jawabipun nyata pantes den suwitani dening ingkang putri kinasih mangkono giya wangsul ing sasana sekawit penganten sekalian arsa lenggah paripurna lenggah satata risang penganten kekalih hanampi sowanipun kenya caca kalih kang minangka paraganing putri Domas miyang manggala sakembaran Putri Domas caca kalih sajoga ngasta wujudipun daharan sajoga ngasta wujudipun tirta prawita dimah ning suci ing mangke penganten kekalih arsa dahar wonten madyaning sasana mulya Mas Riko sing dulang rumiyin yang menyuapi terlebih dahulu ojo lali lawuhe Mas Riko dadare alon-alon tangan kiri pegang dagu Mbak Elva bismillahirrahmanirrahim pundi sing prawan mriki nderek ta sing prawan sing ngiring-ngiring muga-muga ketularan amin piringnya dipegang Mas Riko Mbak Elva ingkang dulang yang menyuapi Mas Riko rada oke ya Mbak aja medit-medit oh palugon laku ning lekas lukita linuting kidung Bapak Ibu dahar klimah minangka sasmita minangka lambang atut runtutipun penganten kekalih mungkin namung mat sinamadan mugi jumbo kang ginayuh sembodo kang jinangka monggo dipegang berdua bersama-sama oh nggih silang piye silange nggih Mbak tangan kanan Mbak Bu R nanti Bu R ora mulangi kok ya manten anyar ku perlu dulangi aja diculne nuwun sewu Mbak Elva Mas Riko tesik kata to lho kok gurung kalong to nggih Mas Riko Mbak Elva sing hadir niki mboten wonten ingkang pirsa sing tertinggal sing kantun niku sing barokah kangge jenengan mila kula suwun dipun telasaken dinenom sendiri-sendiri dinenom piyambak-piyambak Bu mantene barokah nggih Bu barokah Allahumma alhamdulillah Boko sawiji adicara pangke ngantos krobongan samadya paripurna risang penganten kekalih mangke kapratitisaken jengkar saking palenggah nggih pratiti sing adicara papak besan kinurmatan lancaran mari kangen Bu Kesi bapak tiap gandeng ibu Bingarau sing gale kaya kajugrukan Kukir Sari Bopo Ahmad
kareni miwah Ibu Sukesi amuningane rawuhipun ingkang besan kinasih ya daya-daya wis kepareng jengkar saking palengganipun samiya jawat astemi wahuluk salam assalamualaikum Kang Mas Bayu besan waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh dirangkul cipika-cipiki Pak kanan kiri Pak dirangkul kanan kiri pun Pak kula isin nek suwe-suwe alhamdulillah wilujeng rawuh nggih san alhamdulillah pikantuk pangestu nyata sowan kula saking Centong Talok Gelanggu boten wonten beda satunggal punapa alhamdulillah monggo-monggo san kaaturan hamenyang Prang putra kekalih karatamtu tansah antu berkah saha pangestu saking kula lan panjenengan nuwun inggih ngestakaken dawuh san monggo Pak gandengan Pak besane digandengi Pak Pak Karen besane digandengi Pak nah mari kangen pinarak besan estokaken dawuh pinarak malih Pak mangkono pepunden catur wis keparang satata lenggah pepunden wis ngarani catur papat bopo kelawan ibu ing mangke tesih jumeneng sangga jajar penganten sekalian arsa kapratitisaken sungkem pangabekti mring pepadaning bopo kelawan ibu pelan-pelan Mbak arsa ngaturaken sungkem pangabekti mring bapa kelawan ibu tan prayogi sikep gegaman duwung wangkingan sanjata keris miwah punang canela sampun linolos wujud kebaeng Subasita penganten kekalih jumangka alon-alon mangarsa Yaya konjem ing Bantala mukanipun penganten kekalih nulat tiyang Jawa ajiwa Jawi bapa ibu sagarwa putra sami luruh hari angunan dika bapak ibu pun Elva ingkang sowan ngaturaken sungkem pangabekti mugi kunjuk pring sahandap pepodo jengandika nggih Pak pinten-pinten luput dedosanipun Elva nyuwun lumut resih pangapunten Elva nyuwun tambahing panjurung donga pangestu miwarida saking tansah ridho marang jeneng sira sakloron muga ridaning kelawan ridaning bapak kelawan ibumu bisa dayani marang anggonmu mangun keluarga wiwit kalungguhan iki ya nggih kaluran dapuk kula tampi ngangge tangan kula kekalih bapak sarta ibu tekan dewasa Elva mung tansah damel dedosa mung tansah damel ribeti tiyang sepuh tansah ridho anakku Elva terkei anak dening saiki sliramu wis titiwanci nampa tumurning wahyu jodho saka ngarsaning Gusti Allah bapak ibu mung bisa njurung donga miyang pangestu rahayu tansah atut runtut mangya basuki wiwit ngalang donya tumekeng akhirat yo ngger ngestakaken dawuh Bu wis kana sungkem marang Pakdene Budhe katon kambang-kambang kumembeng kebak waspa Tupidene ngaturaken sungkem pangabekti mring pepadaning ibu bapa ingkang sampun kula wentah kawiwitaning guwa garbane sang ibu lawasipun nawa candra dasa wari sangang sasi sedasa dinten ing asta pantumetes waspaning kamulyan
sineksenan para malaikat pikantuk sawak berkahipun para nabi, para rasul miyang para wali. Sungkem mriko mring paduka nggih Bapak Ibu iya le tak tampa pangestune Bapak Ibu enggal tampanana ya nggih. Kula pundi wonten mustaka kinalungaken jangga lebetaken waradaya. Rumasuk saranduning jiwa raga kula mugi dados jimat paripih anggen kula mangun keluarga nggih Bapak Ibu ya nggih. Jagat raya paring berkah anakku barokah anggon membangun keluarga. Punapa ta mirah ingsun prihatin waspa gumijen ora pantes kuwi bagiane fotografer kuwi bagiane MC. Gak apa-apa suwe wis sah kok ya Bu R. Jenengan biyen ya ngono Bu R. Gak. Alhamdulillah nggih. Pripun Boko sawiji setunggal sawiji boko sawiji urut rerangkenipun panggih penganten kekalih temu penganten Daup Kusumaning Ayu Elva Octavia Romadona salah capture video lan fotografi Adam musik Krembung Sidoarjo. Purni-purna foto sareng mengke kalajengaken kados padatan dawuh pasrah sarta panampinipun penganten kakung gegarane wong akrami dudu bandha dudu rupa amung ati pawi tane luput pisan kena pisan kepun keluarga saking pundi niki centong disalami Pak yen gampang luwe gampang Pak Kareni, Ibu kok ditinggal toh Pak mriko Bu? Kali Bapak mriko lho. Mun jajare. Nggih. Yen angel langkung tan kena tinumbas harta
Oh, ibu-ibu terima tamu, ibu-ibu among tamu, monggo persiapan Bu, cepetan mepet riyin. Ah. Sedaya mawon, mriki cepetan Bu. Ibu-ibu terima tamu, among tamu monggo persiapan mepet mriki, foto sareng manten kekalih saderengipun mengki kalajengaken sekedap pun minggah riyin Bu, jangan munggah dulu. Duh, tegese mepet riyin mboten minggah. Kongkon. Persiapan. Nggih. Alhamdulillah. Nggih. Fotone sampun? Oke, cepetan nggih. Bogo sawiji Bapak Ibu acara utawi upacara panggih penganten kadhi dilaksana ing mangke monggo kelajengaken rangkenipun acara ingkang sampun rinakit dening kulawarga nggih dawuh pasrah sarta panampinipun penganten kakung. Nanging saderengipun monggo sareng-sareng dikalenggahan punika acara kapurwanan kanthi waosan Ummul Quran suratul Fatihah dari Allah Ta'ala wa bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam bi barakatil Fatihah. Alhamdulillah dinar buka kanthi waosan Ummul Quran suratul Fatihah. Kangge acara salajengipun nggih kumandhangipun pustaka suci Al-Qur'anul Karim ingkang mangke badhe kawaos dening Kang Minulya Bapak Ustadz Mukham. Kunjuk panjenenganipun Bapak Ustadz Mukham wekdal sakwetahipun kawula aturaken dumateng panjenengan. Sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا بسم الله الرحمن الرحيم
اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sadaqallahul azim. Moho leres Gusti Allah taala kelawan sedaya dawuhipun. Bapak Ibu sekalian pangli ing kawula dasih lantaran kumandangipun pustaka suci Al-Qur'anul Karim ingkang nembe kanthi hikmat kita pidhangetaken sesarengan kala wau mugi saged dados wasilah dados sarana tumurunipun barokah saking ngarsanipun Allah taala tumedhak tumurun dumateng penganten kekalih Mas Riko sekalian Mbak Elva mangke manggio lumebet utawi manjing wonten keluarga kang sakinah mawaddah warahmah. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Allahumma sarira minangka wakil kadang pisan almarhum Suwargi Bapa Wiyono Ibu Satirah. Kunjuk bapak napa ibu ingkang minangka wakilipun kawula sumanggaaken. Nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullihi walau karihal kafirun. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad amma ba'd. Hadratal kurramah, para alim, para ulama, sesepuh bini sepuh ingkang sangat kaula hormati tansah kaula taati. Hadirin sahibul hajjah keluarga mempelai kemanten kekalih Bapak Ahmad Kareni ingkang sangat kaula hormati tansah kaula taati. Al Mukarram Al Ustad Bapak Masiluddin ingkang sangat kawula mulyakaken sangga kula tengah fatwa-fatwa mangki. Saderengipun acara kita lanjutaken monggo kita sareng-sareng muji syukur dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Dene menapa kula kalih panjenengan sedaya ing sonten niki tasih pinaringan kenikmatan saha rahmatan saking Allah taala diparing kesehatan sageta ngiringaken kemanten adik kula Riko kalih Mbak Elva niki mugi-mugi dados mbentuk rumah tangga ingkang sakinah mawaddah warahmah, mugi-mugi dados dijodohan ingkang langgeng ngantos gadah rumah gadah putra ingkang sanget kathah dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Para hadirin, para bapak ingkang sangat kawula hormati, kula niwau dipeseni kalih Bapak Pardi kali Ibu Satira yen masraken putrane ingkang nami Mas Riko kali Mbak Elva niki kula pasraken dhateng Bapak Ahmad Kareni. Kula niki dipun sanjangi kali Bapak Pardi kali Ibu Tira yen masraken dhateng Bapak
Ahmad Kareni kula pasrahaken bismillahirrahmanirrahim. Niki anak kula Mas Riko kula pasrahaken dhateng Mbak Elva kali keluarga Bapak Ahmad Kareni. Umpami adik kula niki Muhammad Riko niki enten mriki tanduke kali tiyang sepa kirang sae nggih sampean engetaken. Sakniki Mas Riko sampun akad nikah kala wingi, saiki sampean gak dadi wong ijen, sampean sakniki wis rumah tangga, kudu nang ndi kudu pamitan sing estri. Adik dolen rono kudu pamitan, nek bojo sampean gak gelem sampean ya kudu mikir-mikir ya gak nanti-nanti ya ana omahe. Mugi-mugi saged mbentuk rumah tanggane saged sae dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Sampean mantun akad nikah mboten asal suludar-suludur teng gentong ki ambek mboten asal nggih ngajak sing bojone dijak mriku teng ibu, nek mriki nggih pamit ibu gentong teng mantuk teng bangsal, monggo sing sae niki ngoten. Lah kula atas nami makili saking kemanten kekali kula pasrahaken dhateng Bapak Ahmad Kareni sakniki saking keluarga Bapak Pardi kali Ibu Satira boten saged derek mriki kintun salam dhateng Bapak Kareni, kintun salami assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Pardi kali Ibu Satira mboten saged derek mriki, umpami pengiring sampean kathah termasuk tasik keluargane tasik derek-derek sedaya mboten enten tiyang lintu sak derek sedaya niki sing ngiringaken kemanten putrane Ibu Bapak Pardi Ibu Satira niki termasuk sak keluarga. Mugi-mugi Bapak Kareni panjenengan sing ridho sing ikhlas pengiring kathah nek panjenengan ridho ikhlas dhateng ngarsanipun Allah taala, insyaallah panjenengan diparingi kewelasan saking Gusti Allah rezeki ingkang kathah saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Lan kula atas nami pengiring kemanten saking gentong mbok menawi pengiring niki hidangane Bapak Muhammad Kareni telas nggih panjenengan ikhlasaken panjenengan paringi rezeki malih kalian Gusti Allah taala. Kula mboten saged matur kata-kata nggih kula wakili samanten kemawon. Kula akhiri wabillahi taufik wal hidayah waridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katuraken kenging panuwun ingkang tanpa upami kunjuk Kamilya Bapa Somadi. Jalan jiling pangandika cetha trawaca dawuh pasrahipun penganten kakung minangka sulir sarira kadang pisan saking gentong talok belanggu. Bu, Bapak saking gentong sakmenten kathah niki nggih beto kuwabe. Saestu wae be ora be nggawa wong tok. Mboten kula guyon. Biasane kula iring-iring nek kula mboten, paling wong tok nek kula. Tapi kalau kita mboten kok tiyang delangku kok. Kula paham wau kok wadah. Napa krambile? Wah, klopone wau sak janjang. Bau panjang. Lajeng pisange sak tuntun. Mas, ijen gak kuat Mas. Pekul. Wah, pisange pisang napa wau, Bu? Non? Senes pisang raja niku wau. Kalau aneh pisang opo iki ya? Nggih. Bapak Ibu kangge lampahi acara salajengipun dawuh panampi pasrahipun penganten kakung kang mangke pun aturaken dening Kamilya Bapak Kiai Wasiluddin sekalian mengke kepareng paring wedharan tausiah kangge manten kekalih kangge sanguning bebrayan wonten ngalam donya, syukur-syukur saged dumugi wonten alam akhirat. Sekalian mengke nyuwun barokah ponang doaipun sepisan kangge panutuping pasamuan utawi majelis punika. Kunjuk Kamilya Bapak Kiai Wasiluddin kawula sumanggaaken. Nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para alim, para ulama,
para bini sepuh, para tokoh agama sedaya ingkang kala hormati, kala mulyakaken. Dumateng pengiring saking mempelai putra inggih menika saking dusun Centong Gentong Gentong Talok nggih. Ingkang kala hormati sedaya lan sedaya kemawon mau sing dibeta nggih. Nggih, kawathah sanget nggih. Ana krambil sak janjang nek janjangane gedhe pisan. Gedange sobo. Sobo abu. Nggih. Sobo. Sobo omah mari ngono Mas Riko ya. Wis gak sobo ndi ya. Filosofine ngoten. Kon sobo omah nek wis rabi gak oleh sobo ning ndi nang ndi. Nek sobo nang ndi kudu pamit. Sedaya ingkang kula hormati lan boten kesupen dumateng Bapak Ahmad Kareni beserta Ibu Sukesi ingkang kula hormati lan kula mulyakaken lan kemanten kekalih Mas Riko kalih Elva nggih. Sing wedok iki ayu, sing lanang ya ganteng. Mas Riko kan tak omong ya. Dadapan iku terkenal wedok ayu-ayu. Lho Kak. Mriki niku terkenal Bu, Pak. Rondone ya rondone ayu sing elek ya gak. Mbake sing elek, mbake sing ayu mboten semerap kula. Lho tapi riyen niku ngapunten Pak Bacar. Rumiyin dadapan niku terkenal rondo dadapan. Nggih. Para hadirin, para rawuh sedaya, muga-muga kemanten kekalih menika barokah nggih, barokah uripe, barokah rezekine, barokah rumah tangga, diparingi anak lanang sing soleh, nek wedok nggih solihah, lancar rezekine sedaya Allahumma amin. Dumateng para bapak, para ibu sedaya ingkang kula hormati lan kula mulyakaken. Nggih, kula langsung mawon mewakili dhateng Pak Ahmad Kareni sing disuguhaken nggih jenengan telasaken. Wau dawuhe sing nyerahaken nek dintekno dijoli karo Gusti Allah. Nggih memang leres wa ma anfaqtum min syai'in fa huwa yuhlifu. Dadi napa sing dienfakno, sing disedekahno mongko bakal diganti karo Gusti Allah. Niku mesti Bu nggih, mesti nggih. Lah niki gantine napa? Ya muga-muga sampean dongakno Pak Karen niki buane teko kabeh. Allahumma amin. Kok digawe nyangoni Mas Riko kali Elva ngono ya. Lah kare digawe sapa wis anak terakhir. Nggih. Wis sitok tok karek sitok nggih ya. Anak terakhir ku Mas Riko anak nomor pira, Ben? Setunggal. Wis sitok tok iki. Ibu Satirah nggih. Dumateng para bapak, para ibu sedaya ingkang kula hormati lan kula mulyakaken, dados kula bangsuli malih napa ingkang sampun disiapaken dhateng panjenengan, monggo disekecakaken hidanganipun lan kula mewakili saking Bapak Ahmad Kareni mbok menawi wonten pasugatan panggenan utawi penghormatan ingkang boten berkenan dhateng panjenengan sedaya, kula nyuwun gungipun pangapunten nggih. Kepingine nggih mulih kok disangoni kuwathah nggih. Nek iso ya ana amplopane, ana berkate, ana sembarange nggih. Nggih. Tapi nggih kiyate mangken duka dikeki berkat mbok dikeki jajan tok. Nggih ngapunten ingkang kathah. Nomor salajengipun nggih menika sampun kala wau dipasrahaken. Samangkin kula terami kanthi ucapan bismillah la haula wala quwata illa billah. Mas Riko sampean wis dadi keluargane Pak Kareni nggih. Wis anggepen wong tuwa dhewe. Ya maklum kawitan nggih. Ning jeding njaluk ngeterno ya jenenge kaitan nggih ya. Kate mangan njaluk ngapekno. Ngono.
nek iso iku ya sak teruse Mbak Elva ya. Heeh. Wong wedok iku kudu mulyakno wong ngladeni wong lanang gitu. Aja nek kawitan tok kate pamitan kula salam. Pamit dhewe kula budal kerja. Assalamualaikum kawitan tok. Engko wis tuwek lali ya. Di anak sitok lali Sayyidah Aisyah sampai sepuh sampai niku ngormat dateng Kanjeng Nabi. Nek Kanjeng Nabi rawuh langsung Sayyidah Aisyah niku ngadeg mapak Kanjeng Nabi. Sampeyan ngoten Mbak Elva ya. Lho iya. Dipapak oleh Sayyidah Aisyah nggih. Niku rumah tangganipun Kanjeng Nabi selalu memuliakan nggih. Para hadirin, para rawuh sedaya ingkang kula hormati, kula mulyakaken. Kala wau saking keluarga Bu Satirah kalih Pak Pardi kintun salam kula jawab waalaikumsalam nggih. Mugi-mugi salam ingkang dikintunaken ndadosaken slamete keluarga mriki, ndadosaken slamete keluarga saking Talok. Amin Allahumma amin. Para hadirin, para rawuh sedaya ingkang kula hormati lan kula mulyakaken, bilih napa jenengipun rumah tangga ingkang kawitan niku nggih ketoke ya manis, ketoke ya wis enak nggih, ketoke enak. Nek wis tuwek ya benten maneh. Makane sing perlu dituturi niku duduk manten anyar, manten sing wis tuwek tuwek sing sering tukaran nggih. Nggih Bu. Sampeyan yo ngono ah. Nggih. Sing sering tukaran sing wis duwe anak loro ta sing durung duwe anak. Nggih, sing wis duwe anak niku sing sering tukaran. Nek ngeten iki mboten enten tukaran. Semuanya manis. Nggih, semuanya benar. Gak ana sing salah. Salah titik njuk sepuro. Nek wis tuwek matamu ngono nggih ya. Ya nggih, sakjane nek wis tuwek iku tambah napa? Tambah sabar gitu. Tambah gampang nyepuro wis tuwek nggih. Ya tambah rukun gitu. Tapi gak tambah tukar. Wong kate mantuwe gegeran gak gelem. Nggih, ngetokno kuwade ku lho ya gegeran, sing wedok nyeliki, sing wedok sing lanang jare kono. Nggih. Lah niku wis tuwek, tapi senajan tukaran nggih alhamdulillah saling menyadari sehingga pun dadiaken perpecahan. Amin Allahumma amin. Nggih sampean aja kaget kok meneh ya. Nggih mesti ana mbok benteng ceweng titik mbok akeh mesti ana, tapi muga-muga gegere gak sampai ndadekno perpisahan. Amin Allahumma amin. Jenenge wong loro, siji wedok siji lanang. Mesti karepe ana bedane, mesti padha senenge iku lho nggih. Meneh-meneh. Niku ya gak mesti karepe padha terus, nggih to? Sing siji kepengin omah ning kene, nggih. Ning gone salen mriki tenggene dadapan. Sing siji kepengin ning Talok. Lah iki enteng-entengan terus. Akhire ya apa? Tuku lemah ning gone tengah antarane Talok karo salen. Allahumma amin. Aku jan barokah rezekine akeh ya. Allahumma amin. Tapi ngoten niku enten solusine. Ampun ngados ndadosaken perpecahan. Nek pisah mungkin nggih abghadul halal ilallah atau tolak. Paling dibencine karo Gusti Allah perkara sing halal niku perceraian. Halal tapi dibendu karo Gusti Allah. Halal tapi dimurka karo Gusti Allah. Halal tapi gak disenengi karo Gusti Allah. Nggih perceraian. Terus mboten usah kata-kata. Muga-muga manfaat, muga-muga barokah. Intine kemanten loro iku nek kepengin rumah tanggane sakinah mawaddah warahmah, sing wedok ya sadar, sing lanang sadar nek duwe salah padha ngakoni salahe, aja padha ngakoni benere dhewe. Sing wedok jujur, sing lanang jujur. Insyaallah rumah tanggane abadi. Allahumma amin. Monggo ditungani sareng-sareng. Muga-muga kemanten kekalih menika Mas Riko kalih Elva rumah tanggane sakinah mawaddah warahmah, tambah barokah rezekine sak sampunipun akad nikah,
tambah barokah keluarganipun. Begitu pula Pak Ahmad Kareni beserta keluarga, Ibu Satira Radiwatuk beserta keluarga ingkang rawuh nggih semanten ugi barokah rezekine sing diutang diparingi lunas utange. Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bil khair. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakum fi khair. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a khair. Allahumma ja'alna wa dhurriyyatina wa auladana wa talamidatana khususan wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bisyirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Dumateng para bapak, para ibu, kula wangsuli sepindah malih sahibul hajah Bapak Ahmad Kareni beserta keluarga nyuwun gungipun pangapunten atas kekurangan dan kehilafan lan matur suwun sanget atas rawuh panjenengan sedaya. Boten saged pun bales punapa kecuali namung donga jazakumullah ahsanal jaza. Semanten ugi kula mulai awal saking akhir bila wonten kata-kata kula ingkang boten berkenan dhateng panjenengan sedaya nyuwun gungipun pangapunten kula akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji syukur kunjungi karasanipun Allah Ta'ala Bikauli alhamdulillahi rabbil alamin. Setunggal muga setunggal sawiji rangganipun acara yang kalenggahan siang ngantos sonten punika sampun paripurna. Bapak Ibu, godhong kluwe nggih buntel nanas, bokonge lungguhe suwe krasa. Tuku kluwe nang Lamongan. Nah, wetenge luwe saiki wayahe kaya ngerti. Pun monggo katuran jumeneng mundhut darane kang sampun sumadyo kagem panjenengan. Nika sikilon wonten bakso kupang soto. على قلبي دام في هواك وفايا ليل سهر وعنات ويايا جوا عيوني حنين وغرام مشتاق لعينيك قلبي نادالك حلمي في يوم وتعالى ولك روحي بس تعالى ياللي بحبك قريب طمن قلبي عليك بتغيب أيام وليالي وانت ما بتغيب عن بالي وتروح وتسيبني عليك مشغول بحلم بعينيك وغرامك وبدوب في هواك وكلامك وانا ليالي عينيك وعلى قلبي دام في هواك وفايا اللي سهر على بريايا وعيوني حنين مشتاق لعينيك
طمني وعيش مع قلبي زماني وتدوب فيا وأحبك تاني كفاية عشت كتير من قبلك بحلم بيك بعيد عني ليه بتمنى قدامك بسأل قلبك ايه أحلامك لو تتمني تقول يا
dia menikah dengan pilihan ayahnya. Walau harus menderita, namun ku tetap berdoa, semoga dia yang ku cinta berbahagia. Merana kini aku memang merana, tapi pantang bagiku untuk berputus asa. Ku sadari cinta tak harus memiliki, karena jodoh rezeki mati, oh takdir ilahi. Tinggallah kini, oh sajadah merah, kawan setia dalam ibadah. Dulu waktu aku masih bersama dia, dia yang aku cinta, dia yang aku puja. Diberi tanda mata sajadah merah, katanya agar aku rajin ibadah. Laila Ayu, Mas Bayu, AFC, Adinda Musik. gawai asmara, beri getar syahdu. Mengalunkan senandung rindu, Belayar mesra membuai jiwa, tak terlukiskan bahagia. hanyut dalam gelora cinta. Hanyut di dalam sukacita, Tenggelam dalam madu cinta, tenggelam di dalam bahagia. gawai asmara, Bergetar syahdu, mengalunkan senandung rindu. Belayar mesra membuai jiwa, tak terlukiskan bahagia. Laila Ayu, Mas Bayu Pratama, kita kayak lagi para Adinda Musik, Sultan Video Production. sikat dong. Hey.
tersentuh cinta. Terkadang lembut dan manja, cinta membuat terlena. Ada kala bergelora, berdebur ombak samudra. Pesona cinta menggapai sukma, Menjanjikan sejuta indah. terbit selera, tergugah jiwa. Untuk menyemaikan benih cinta. Semoga putihkan berbunga, Semoga panggilan berjawab. ku ingin hidup dengan cinta. Ku ingin selalu bersamanya. Pesona cinta menggapai sukma, menjanjikan sejuta indah. Terbit selera, tergugah jiwa, untuk menyemaikan benih cinta. Indo samudra pasang kang tanpa wangunan, tresnaku ring sliramu sayang. Sumripe angin ratri, tansah hanganteni, setyon rajan telenging ati. Angen-angen tumlawung suwung ing wengi sepi, tansah anggrati tekamu duhyai. Wong bagus aki nyedhak ning sandingku, nyawang manise esemu. Gawe lereme rasaku, tentrem ing atiku. Haywa pekat tresnamu sayangku. Indo samudra pasang kang tanpa wangunan, tresnaku mring sliramu sayang. Cahyaning bulan kang sumunar, apyor ing tawaran, yekti sliramu tanpa lamunan.
mingkat tresnomu duh sayangku Indo samudra pasang kang tanpa wangenan tresnaku mring siramu sayang cahyaning bulan kang sumunar apyor ing tawang yekti siramu kang dadi lamunan Indo samudra pasang kang tanpa wangenan tresnaku mring sliramu sayang cahyaning bulan kang sumunar atur ing tawang yekti sliramu kang dadi lamunan